Sesuai ning salat tuh ning Mekah biasa salat ngangkat kursi ngalor ngidul diangkat. Aja kewae wong Arabi bento, wong Arab napa bento. Ini kula sering ditakoki iku. Kula niku ora ampun sinau madzhab kathah, mboten madzhabul arba'ah tok nggih, madzhab kathah. Harus sering ditakleti. Kula kan nate umroh 2009, terus haji 2000 pingin 2013. Nah, ini London ini kula niki radi ngeluh tapi maksa ngaji lah. Nak ngeluh ora ngaji malah ora ngamal. Jadi tetap ngaji. Kula niku sering ngertos ya, pancen tiyang Arab nggih sing bodho nggih langkung kathah, nggih sami kalian tiyang Indonesia nggih sami, sebetulnya nggih sami. Mergo kula nek gojlok ngoten, misale diomongi wong Arab di Indonesia pun ya luwih akeh wong napa bodho. Nah, niku nak misale shaf ngarep iku kosong. Niku emang mlaku, kursine digawa. Kula niku perasaan nak kiai Indonesia jen saya sedanten dalam hal salat. Angger gak ngeluh banget gak mboten lungguh. Nah, wong Arab mboten. Ya suwe hati salat wis gawa kursi. Mau gedut-gedut. Lah, kula ngerti nak sehat itu nak shaf ngarep iku kosong, kursine diangkat. Badan iku lho. Jare tak maklumi nak menawa lara jebule kursine napa? Diangkat, ya tenang ae terus digo lungguh meneh. Lungguhe lungguh kaya wong marung niku lho, lungguh kursi mboten, nak Indonesia lungguh sopan. Lungguh iftiras to nggih. Nak wong Arab mboten, lungguh napa? Kursi. Kok nggak ya biasa digo mlaku kok di parah tenan. Ha niku sing kula nate ditangleti tiyang niku. Nak wonten tiyang nelpon ya diangkat. Diangkat terus nih. Dia marah telepon diangkat, as-shalah, terus dipanggil lepas sa'i meneh. Aku tak ngerti. Gus, lha iku madzhab apa? Nek iku madzhab bento. Perkarane berhubung ning Mekah dikira ngono iku ya ana pembenaran secara napa? Syar'i. Dadi mergo ning kota suci, pusate napa Islam. Jadi mulane dados wong alim teng Indonesia kudu pede, mergo sering digertak ning Mekah ya ora ngono. Mulane kula wonten live niku kula nganggep satu-satu. Wonten TV live. Wong NU iku mantep kunut. Dinyek mbek Muhammadiyah, Mekah pusate Islam ora ono napa kunut. Tapi saiki iku traweh Mekah live 20 rakaat. Jare wong NU lucute Mekah iku traweh 20 rakaat. Tapi Muhammadiyah tetep 8, jadi satu-satu. Jadi lah cara kula iku padha klirune. Artine padha klirune, nek wis mantep kunut ya kunut ae, nek wis mantep 8 ya 8 wae, ora usah anut Mekah. Mekah iku tahu dinggo kebanggaan Abu Jahal, Abu Lahab, banggane nggih nganggo napa Ka'bah. Jadi jangan kira sarana kebenaran itu jadi benar terus, mboten. Misalnya sampean hafal Quran terus bangga, cara agama dianggap ujub, ujub ku nglebur napa ngamal. Sampean seneng sedekah terus mlete mbek sing mbok sedekahi yo nglebur ngamal. Cara Pangeran iku duwe dekne kabeh. Dikira iso ngarepe Pangeran ngendikan, tapi piyambake kula sedekahi nang mlete mbek kula. Takoki Pangeran, duwe sapa? Paham ya, cara Pangeran apa? Duwe sapa? Ini penting kula aturaken. Jadi sampean mboten saged sithik-sithik berdasar pemerintahan Arab Saudi sing sakniki ulamae berfatwa Wahabi. Ya biasa mawon, nak ada pembenaran dari madhab kita, ya kita ikut, kalau ndak ya ndak. Misalnya sekarang yang jadi polemik, kula nggih sering dipisoi yang perkara fatwa. Ini ki rungokno tenan. Dan sekarang sampai jadi polemik. Cuma nggih mboten kula wales, wong song bodoh. Mathar Jadid. Ini rungokno sing haji-haji. Ini masih kontroversi, tapi saya baca banyak. Mathar Jadid, airport sekarang yang di Jeddah. Itu ada yang menghitung dari pihak Depag Indonesia itu 120 kilo dari Ka'bah, dari budi Ka'bah, dari Masjid Haram. Tapi kalau Mathar Qadim pelabuhan itu pernah dihitung sekitar 70 kilo sampai 78. Rungokno ya. Nah, tren atau pola miqat itu minimal itu marhalaten. Kira-kira kisaran berapa? Dua nopo marhalah. Dua marhalah itu ada yang ngitung 80 kilo, 84 nopo kilo. Niki rungokno ya. Niki kalau tangklet sing nate-nate haji. Sampean pernah enggak dengar haji disuruh ihram di atas pesawat? Mboten nate pernah mireng mboten? Sering kan? Sing pun mepet-mepet biasanya kan ihram teng napa? Dhuwur napa? Pesawat, karena sudah ada liwat Medina. Nah, sing liwat Medina kan jelas ya mungkin mikote saking Bir napa? Ali. Tapi nak sampun mepet haji ini langsung napa? Mekah. Lah, mungkin kuatir gak entuk mikot, kan mikot napa? Teng pesawat. Nah, itu sampai sekarang jadi perdebatan. Ini kalau kalian ngeluh nak menawi salah di delok kitab mon. Kulo nu gadah kitab niku per 100 tahun, termasuk gadah kitab haji terkini. Mulai karangan Said Muhammad, orang-orang kita, ya orang-orang Sunni. Sampai karangan Wahabi individu, kados profesor-profesor fikih Wahabi. Ya orang alim kalau yang profesor. Sampai fatwa Wahabi yang MUI-nya, yang negara, yang fatwa negara. Jadi kados teng mriki kan wonten kan fatwa orang alim mandiri, alim MUI, ono alim NU, macam-macam kan, non tarjih Muhammadiyah itu kan ada yang karena lembaga, ada yang karena individu. Nah, itu rata-rata ulama sekarang itu mengesahkan mikot dari airport yang jadi. Sing airport yang saat ini itu kan jarak sampai ke Mekah itu kan lebih jauh ketimbang yang dulu. Hanya kalau tambah adoh dari Ka'bah tambah bagus, berarti kan mesti saya ngoten, paham ya? Kalau ini sing mboten haji lagi ngrungokno ben ngrungokno ilmu, coba pepe ra kelar kaji terus mboten. Nah, ilmu tetap barokah, masih ora kelar mlebu swarga, bakas swarga tetep sae, paham? Jenenge ilmu tetep napa, barokah. Engko karek mlebune, paham ya? Pola mikot itu kan ngeten ya, anggap saja Mekah itu sentral. Mikot itu pagar, jadi ada start. Jadi sebelum haji ngambil start disebut apa? Mikot. Jadi misalnya saking Medina Bir Ali, mungkin saking Yaman ya Lamlam, mungkin saking Irak Dzatu Irqin, mungkin saking mriki kan itu zaman Nabi pun diputuskan. Nah, untuk yang dari kawasan Jeddah, dulu zaman Nabi Sugeng itu kan yang orang Mekah ya ihram dari Mekah, tapi masalahnya ini orang luar sekarang lewat nopo? Lewat Budi Jeddah. Nah, kalau kebetulan jaraknya itu panjang, jauh, itu malah baik. Jadi misalnya sampai ikhram ke Solo malah mesti sah. Cuma keselen kemal kemul mulai Solo ngantos Mekah. Ikhram ke Jakarta mesti sah. Karena pola mikot itu mesti paling pendek itu dua marhalah dari Ka'bah. Nah, Jeddah sing kodim, Jeddah yang dulu, itu mepet Ka'bah. Enggak sampai 80 kilo kan potensi tidak sah. Tapi kalau yang mathar jadid sekarang, airport sekarang jaraknya sekitar 120. Jadi potensi sahnya tinggi. Sehingga banyak mengatakan sah. Itu termasuk fatwa ulama Wahabi yang sekarang juga beberapa ulama. Nah, tapi banyak juga yang mati-matian. Wong kula melok debat niku sampai ngeten. Ya pisuh-pisuhan, tapi pisuhane kiai kan ya apik. Biasane ora muni kakekane, mau muni kurang asem ngono tok. Nah, kakekane kan pisuhane wong dalanan. Pisuhane kiai tapi luwih elek lho asline. Atok muni cara kula lho, atok muni kakekane timbang muni pokoke, Gus, sing ihram sangka mathar jadid kok Jeddah diragukan mabrurnya. Dadi luwih jenengan atok misoi timbang muni ngoten niku ngono. Wong jenengan ra pangeran kok darani ora mabrur. Kelangan dhuwit 40 juta ya akeh tenan kok sampean darani apa ora mabrur. Lah, cara jenengan piye? Lah, aku wis biasa muni sah, dadi aku muni sah wae apa wis. Seperti baru siji sakake umat Nabi. Terus aku yakin Pangeran Nabi, cara ketemu Pangeran sah ora sah, milih sah, aku mesti aku yakin. Karena polanya sudah ketemu, polanya itu sudah melebihi nopo, marhalatan. Karena mikot ini tidak ada zaman Nabi, Jeddah itu tidak ada. Nah, yang perlu sampean catat ini, sampean latihan ngaji ya ben boten sombong. Meskipun nak sampean ra kelar kaji ra gelem ngrungokno lagi ya sombong, pepe ra kelar ora belajar ya jenenge sombong. Wong kula sederenge kaji, sing kaji nggih tangklet kula, mergo ngalim kula padahal kula dereng kaji. Sama tak ceritani, Zati Irkin, Irak itu zaman Nabi belum diputuskan oleh Nabi. Pertama sing memutuskan itu Umar. Bahwa mikotnya orang Irak itu dari Zati nopo? Irkin. Tidak asli dari Nabi. Akhirnya ya dipakai konvensi sampai sekarang disepakati dari nopo, Zati nopo? Irkin. Artinya kalau Jeddah diputuskan sekarang mikot, Dulu itu tidak ada orang pergi dari arah Jeddah. Ya mungkin. Tapi Jeddah sing kira-kira kisaran jarak dari Ka'bah di atas 100. Aman berarti di atas aman. Niki penting kula aturaken. Lah, terus perdebatan di ulama Wahabi sendiri juga, ulama seluruh dunia, ngeten pertanyaannya. Pesawat, katanya, pesawat kalau dari Indonesia itu di atas Yalamlam, berarti ikut miqatnya orang Yaman. Karena ngeliwati Yaman, berarti miqatnya ikut orang Yaman. Tapi kalau misalnya pesawatnya kok muter kok Medina, niku liwate Bir Ali. Tapi perdebatan di sana tuh gini. Niki rungokno, kan mungkin yang ngaji di sini yang rodok pedotan-pedotan mondok kan yo kathah tau krungu-krungu sithik fikih. Pertanyaannya begini. Ada orang sumpah. "Wallahi, demi Allah, saya ndak akan melewati Jakarta." Dia sumpah di darat. "Wallahi, saya ndak akan pernah melewati Jakarta. Aku seorang bakal ngidakno Jakarta." Bar iku dekne numpak pesawat ke Surabaya moro Medan. Itu dianggap melanggar sumpah ndak? Ulama debat. Ya melanggar sumpah. Wong dekne dhewe liwat Jakarta. Ana sing darani ora melanggar sumpah. Wong maksudnya ra ngliwati Jakarta ya ora ngliwati sikile, ra ngliwati secara, tapi nek ning dhuwur ya ora dihitung. Wong ning dhuwur. Nah, justru nak sing darani ra dihitung tidak mengesahkan juga yang miqat dari pesawat, malah bro-bro-bro itu perkara ini. Mergo ora iso, misale secara fikih wong liwat dhuwur pesawat, jadi misalnya Ruhin liwat dhuwur pesawat, terus kamu bar diliwati Ruhin di dhuwur pesawat. Omahku dhuwure bar, aku bar diliwati Pak SBY. Mergo Pak SBY bar ning Yogya terbang dhuwure omahe Ruhin. Terus iso diomongno Pak SBY bar liwat omahku. Mergo ora liwat dhuwure. Sah mboten sama jawab? Mboten kan? Jadi perdebatan sampai sekarang. Nah, apapun perdebatan itu, sampean jangan ceroboh, jangan latah bilang diragukan kemabrurannya. Jadi kalau kemarin, tahun kemarin itu sampai rame, satu KBIH itu satu pesawat itu mengharuskan pakai pakaian ihram dari Solo, sing pun akhir ya biasanya, sing pun apa? Akhir. Nah, sing pun mepet kan hajine berangkat ke Solo langsung Mekah kan. Langsung musim apa? Haji. Betul, yang sampean dengar kalau yang akhir itu ihramnya di pesawat apa di Jeddah? Pesawat kan? Nah, mereka lah itu memang lebih ideal karena mesti startnya lebih jauh dari Ka'bah. Pemenang anggo pakaiannya neng putih Solo. Ya, tapi resikonya niku ya, nak pun kadung nganggo pakaian ihram, dia sudah niat kalau melanggar ihram kena. Ya kena dam. Resikonya kan itu. Mesti saya, tapi resikonya beda. Aja kaya ceritane wong-wong niku. Wong-wong kabeh ya wong awam-awam niku. Bareng nguyuh bengok-bengok perkarane jebule cek kathok. Kula niku kan, kula niku ya anak kiai, ya kiai ya sering kanca akrab ya ketua-ketua KBIH. Ya akrab kula sebagian niat apik, saya niat elek. Mesti gue takok-takok, ah, tapi ora usah bayar misalnya niate ngono. Kacau, dadi rata-rata ketua KBIH akrab kula. Karena nak mamang takok tapi ora usah napa bayar. Nah, ini berarti wong kaji sitok entuk 1 juta, 2 juta. Warga ini diprotes perkara ihram miqat niku meriang. Wah, piye, Gus? Kula nak ihram saking pesawat ku dinyek wong alim-alim Mekah, termasuk dinyek jenengan. Tapi nak badhe ihram king Jeddah gak dinyali, dipisoi tiang-tiang haji, jare meragukan apa? Kemabruran. Nah, hal seperti itu, nggih memang nggih repot nggih. Cara kula nggih. Nak sampean haji sanut ae pembimbinge. Sing penting ora kon celananan jin ngoten mawon, terus sing banyak repot nama masalah. Tapi saya pastikan sampean jangan pernah bilang yang ihram dari Jeddah itu tidak sah. Karena fatwa resmi ulama Wahabi sekarang pun bilang sah. Beberapa ulama kita juga bilang sah. Lah, ta'bir yang di Fathul Mu'in, di syarahnya Fathul Mu'in di I'anah itu Jeddah yang dulu. Jeddah yang dulu itu pelabuhannya memang mepet, mepet Mekah. Ini pentingnya gada kitab per 100 tahun. Kalau baleni malih. Kalau yang Jeddah dulu, Itu pelabuhannya itu mepet Mekah. Itu tidak meyakinkan nak jaraknya di atas marhalah. Tapi kalau mathar jadid sekarang, yang sekarang entah nanti kalau dirubah lagi. Yang kemarin saya haji itu jauh sekali, wong numpak bis ya wis kesel ya. Wong sudah jalan bebas hambatan, numpak bis kesel ya suwi ra tok. Wonten sing ngitung di catatan Depag resmi itu 120. Berarti mun susuk deh. Susuk kathah kan? Paham, ini penting kula aturaken. Terus kitab piyambak, nggih kitab piyambak, kitab nih maksudnya kitab. Niku nggih ngalami periode. Terus kitab I'anah dikarang itu pelabuhan Jeddah itu masih dalam kisaran 80 nopo kilo. Saniki pelabuhan mboten enten karena tidak ada yang lewat kapal laut, lewat airport. Niku sekarang pinten? 120. Mulane pentingnya ijtihad. Ijtihad itu pokoknya anut zaman, tapi hukumnya tetap. Anut zaman hukumnya tetap ngeten maksudnya. Kanjeng Nabi riyen nitih nopo? Unta kan. Terus Nabi nak numpak unta maca nopo? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kowe ora iso gawe hukum ngene, bareng kowe numpak Kijang Innova utawa numpak bis. Aku ora maca donga iku. Mergo Nabi maca donga iku mergo numpak unta. Lah iki bis. Lah iku berat, hukum iku mestine tetap maca donga iku. Lah soal kok kendaraan iso unta suatu saat ganti bis. Mulane wong-wong sing sithik sunah Rasul ya ana gobloke. Lah nek anut sunah Rasul maca donga subhanallah ngenteni sing mbok tumpaki unta. Ngono wae cek ora persis sunah Rasul, numpake kudune Mekah. Barang wis numpak Mekah cek pertanyaane unta ora unta sing ditumpaki Kanjeng Nabi. Bar ya repot. Mulane wong apa-apa sini Rasul iku ya ana klirune. Tapi kowe nglirokno ya goblok, kowe dadi sekular. Tapi mbok imani nemen-nemen ya kita gobloke, wong sisi gobloke ya akeh tenan. Nah, padahal orang sepakat kan kita naik kijang pun ya maca subhanalladzi. Padahal kijang tentu tidak unta kan. Mboten kijang kok mboten. Nah, sama miqat yang ditentukan Nabi karena dari arah Medina ya Nabi pakai start arah Medina. Begitu juga dari Yaman ya Lamlam. Zaman Nabi tidak ada era orang berangkat dari arah Jeddah. Mosok Jeddah ora digawe miqat. Lah ulama mamang kan apa gawe sok jadi mujaddid gak berani. Tapi dulu zaman Umar tuh berani menentukan Dzatu Irqin jadi miqat. Padahal zaman Nabi belum ditentukan. Nah, itu pertanyaannya. Akan ada selalu begini ila yaumil kiamah. Lah kita-kita sebagai ulama harus teriak, harus ngomong. Pentingnya ngomong misalnya nggak setuju pendapat ini, ya biar belajar atau mengkontrol. Yang setuju biar ada pegangan. Oh, cukup gremang-gremeng kondo santrine dhewe ra wani polemik. Kiai saiki anut negara, ilmune didakok ndi piye urusan negara. Wahabi sendiri, pemerintahan Wahabi dalam hal ini baik, nggak berani memutuskan kecuali tanya ulama seluruh dunia. Biasanya tanya nyurati MUI, MUI tanya orang-orang alim Indonesia. Jadi jangan kira Wahabi itu berdiri sendiri dalam fatwa-fatwa bab nopo haji. Didukung ulama seluruh dunia. Seperti sekarang misalnya Romyul Jamroh itu kan dulu pasti ba'da zawal. Zaman Nabi mesti ba'da zawal. Sekarang banyak fatwa yang membolehkan qoblas zawal. Ya karena tragedi Al-Mu'asim macam-macam. Lah zaman Nabi itu kan apa-apa longgar. Contoh mudah gini, Sayyidah Aisyah. Ini dengar ini. Saya bertaruh sampai kalau ketemu Pangeran. Sayyidah Aisyah pas haji itu pas mau tawaf ifadah itu haid. Ya Aisyah garwane Rasulullah. Nabi itu karismatik, tokoh, dan orang dulu kalau pergi itu suwi. Terus yang di sini dolan Pak Alik, Pak Der, 3 dino, 4 dino, apa meneh haji. Jadi Nabi dawuh ngeten. Ini Aisyah haid, jadi dia tidak bisa tawaf ifadah. Ya jadi Nabi, ya tak enteni sah. Tadi kalau haid apa tawaf rata-rata haid rata-rata 6 hari, berarti Nabi yang ngenteni berapa? 6 hari. Ya 6 hari. Ya Kanjeng Nabi, sahabat ya ikhlas wae, wong iku keputusane Nabi. Terus wong dhisik nak lunga kan suwi-suwi. Perkara ini enggak ada kendaraan. Ya sudah, nak nginep ning dulur ya suwi, mulai ya kesel. Makanya wali dhisik bojone akeh kan, misalnya wali Cirebon, apa ning Surabaya, ning Pekalongan rabi. Ning kono 3 wulan, bar iku ngliwati Bantul rabi. Engko rab tok ndi Madiun rabi. Mulane bisa wae sampean ora ganteng lah turunane wali mungkin, wong wali dhisik. Lah, angger wong ngaku turunane Wali Songo perkarane, lho itu memang iya, memang Pak Hamka sing terkenal. Iku mboten wayo. Iku trauma mergo ibu, ini cerita Pak Hamka, ibu saya itu ngenes gara-gara abah itu wayo, Haji Rasul Bapak Hamka. Bapak apa kancane babah kula zaman mondok Mekah. Hamka itu anak wong alim. Ane Hamka itu dia ketua Muhammadiyah, tapi diidolakno wong NU mergo Hamka itu wong nopo? Ngalim. Ya anake wong alim aja, Haji Rasul. Itu abahnya itu katanya sering dakwah ning gone Pematang Siantar, ning daerah-daerah Minang, soalnya daerah-daerah sana Minangkabau. Ya nak dakwah di desa binaan 3 wulan, ning kono ya terus ana bojone. Engko pindah desa liya suwi ya ana bojone. Ya mbok betah dakwah mergo betah ana bojo ya ora roh, pokoke ora usah mbok jero-jerono, pokoke ngono model wong dhisik iku angger dakwah ya tambah bojone. Ya kayak Syarif Hidayat itu. Nang didi di garwa. Dakwah ning Cina ya mulai ya nggawa bojo, pokoke angger dakwah. Lah, saiki wong dakwah kan mergo iso mulai, jadi bojone dia alasan. Apa alasane rabi wong iso apa? Mulai. Jadi joko mobil ya musibah tenan dari sisi ini. Paham ya? Ini zaman. Ya, ini menyangkut nopo? Menyangkut nopo? Sama. Jadi kalau suwun, kalau sampean sithik-sithik sunah Rasul, pertanyaannya adalah masa kita naik Innova ora perlu muni subhanalladzi sakhkhara lana? Terus besok orang sedekah orang ini, sedekah si sunah Rasul kurma. Dhisik Nabi nak ngekeki wong melarat iku kurma. Jelas hadis sahih Nabi ngekeki kurma. Tapi misalnya wong Indonesia kelaparan, sik to, tak golekno kurma, beras iku ora sunah Rasul. Kepen untune ngilu tapi. Enggak ada kan yang bilang gitu. Kowe wong Indonesia sedekah gitu apa beras utawa duit. Mosok kowe memaksakan kurma mergo dhisik Nabi sedekah. Lah, klambi yo ngoten. Oh, Nabi wong Arab ngekeki Uwais Al-Qarni nggo jubah. Lah, misalnya suruh ndek keriting mbok sedekahi jubah. Mosok wong kerja kasar jompo jubah. Mergo dhisik Nabi nang ngekeki klambi jubah. Jadi ngomong sunah Rasul ya rada dipikir tuh piye wae cara aturan fikih al hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adam. Hukum itu tetap berputar sesuai konteks. Mboten kok hukumnya rubah mboten, konteksnya mboten rubah hukum mboten, kados wau lho. Pas numpak Innova tetep maca subhanalladzi sakhkhara lana hadza, senajan to saiki ora untuk tapi nopo? Innova. Lah, nek misalnya sampean dhisik Nabi nampan ngendikan ya kowe nak kaji numpak unta, ya unta kei mangan. Engko sakake wong kae. Lah, masa kowe misalnya numpak Innova njuk marahi Nabi, niki mboten mangan Nabi, terus mbok bensini ya. Ora tok to padha. Lu jadi sunah Rasul maksudnya itu hukum itu udah usah rubah. Tapi hal-hal sing gawan zaman, gawan tempat itu ora usah mbok jero-jerokno. Paham ya, mboten usah napa dijero-jerokno. Jadi nah, engko nek serana ulama nggih kula baleni balik. Engko nek serana ulama iku donya malah salah kaprah. Gini iku Ka'bah sing nggon suci digo kebanggaane penduduk haram nentang Muhammad mergo ora pengurus napa? Ka'bah. Dan niki innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sakniki nggih ngoten niku. Ulama Indonesia diarani sepele, mau perkarane ora ulama Mekah Medina. Padahal ulama Mekah Medina sing goblok ya mungkin pirang-pirang. Bodoh ulama Indonesia sing goblok ya pirang-pirang. Tetapi disebut ulama. Lah, ulama indallah mungkin mesti bener ya, tapi kadang kan ulama benuman negara kan, ciptaan negara. Ampun repot. Paham ya? Kulo ngrasakno niku ning gone hal-hal sing harian, misalnya masalah puasa saja. Masalah puasa awal Ramadan. Kan ada ulama yang versi pemerintah, ada ulama yang enggak, semacam-macam. Misalnya Naqsyabandiyah punya pegangan 3 hari sebelum kita. Kemarin Muhammadiyah terpaut sehari. Terus NU bareng Mbak Negoro, NU bareng Mbak Negoro pasane. Pokoknya kena 29 nopo? 29 nopo? Dino. Jadi paham gitu, terus kula suwun masalah-masalah sing dadi ijtihade ulama, oh coba sederhanakno saalim-alim iki Indonesia ra alim ki Mekah nopo Medina. Ojo sampai Ka'bah jadi kebanggaan sampai melintasi batas nopo hukum. Nggih, melintasi batas nopo hukum. Ngeri nak pun ngoten ngeri. Kula pun bolak-balik matur, misalnya begini ya. Ada kelompok ekstrim yang mengatakan misalnya orang sing melakukan ini syirik. Oke, kita sepakat salah. Tapi masalahnya kita punya, meskipun yang ngomong ini ulama Mekah, tapi kan kita punya kaidah. Ini rungokno tenan biar kita bisa taqarrub ilallah. Punya kaidah begini misalnya. Orang kafir itu kan menjadi Islam karena ngelafatkan la ilaha illallah. Mosok wong Islam sing bedino maca la ilaha illallah dikafirno. Mok krono punya kesalahan tertentu yang menurut mereka itu syirik. Bagaimana mungkin kita mengkafirkan orang yang melafatkan kalimat la ilaha illallah, yang orang kafir saja kalau melafatkan itu jadi mukmin? Kita harus pegangan itu meskipun yang menentang fatwa kita ini orang Mekah, mungkin ulamanya. Saya sering ketemu ulama Mekah dimaki-maki. Saya kan ya kenal kan, ulama ulama kan dikenal, ya ditanya gitu. Kamane ditakoki. Saya kan sering metuki tamu dari Arab. Ya takokane elek tenan. Pertama jalan-jalan sama saya ketemu rumah sakit itu apa itu? Apotek. Apotek ning Indonesia simbolnya apa? Patung apa ulo? Pak, apotek apa rumah sakit itu sing simbolnya ulo? Apotek ya aneh. Ya aneh kan, ini apotek kan urusan farmasi pengobatan, tapi kok simbolnya apa? Kula mau kodok-kodok ya kena, mana simbole kula. Ya aku sih kula roh iku ya jadi takok ini ku. Lho, itu kan patung, Bapak, itu kan sirik pokoknya walhasil. Terus aku ya jawab enak. Wong ora melok gawe kok mbok sirik. Aku mangkel. Ora melok gawe kok. Oh, sirik. Pak Hasyim Muzadi tahu ketua NU, ora iso wong kondang. Iya tahu takok wong Arab merah iso. Jawabannya kados kula, akhirnya aku jawaban nakal. Takoki tamu ke Arab itu. "Pak Hasyim, Anda ini ketua NU tapi kalah sama Muhammadiyah. Kampus Muhammadiyah itu banyak. Ada tulisannya Universitas Muhammadiyah." Terus Pak Hasyim ya ngerti nak, memang banyak universitas nopo Muhammadiyah. Dijawab, "Oh iya, yang ada tulisannya Muhammadiyah itu yang miliknya Muhammadiyah. Lah, yang nggak ada tulisannya itu milik NU." Padahal yang nggak ada tulisannya lebih banyak. Padahal Pak Hasyim ya tahu yang nggak ada tulisannya nggak mesti milik NU. Tapi dia ini nggak nyongko, nak ditakoki ngono gak. Jadi saya pernah ditanya farmasi, saya juga kaget loh. Aku lagi sadar loh, iya tuh farmasi itu logone ulo ya. Kulo ya rada eling sithik-sithik lah, pengen kari ndak yo, kayak tak iya. Ya tapi terus saya bilang, apapun itu, mbok arani salah kan ya bisa. Agama itu kan punya banyak terminologi. Sirik, kafir, maksiat, dosa, salah. Wong pilihane bahasa kan akeh, mbok yo aja milih sirik, muni maksiat tak yo kena to didono sithik. Lah, saya nggak sepakat sama mereka itu begitu. Wong agama punya pilihan, ono istilah syirik, maksiat, dzambun, kan syirkun, maksiatun, dzambun, ismun, khotiatun, zallatun, kan banyak. Ya, tapi mereka ketika dia lagi ngaku yo, ternyata ulama Indonesia alim-alim. Ya Syekh, ya intinya saya terjemah, bahasa agama itu kan banyak, ada syirik, ada maksiat, ada ismun, ada khotiatun, ada zallatun, ada macam-macam. Mbok milih salah satu, jangan yang langsung syirik. Ya nyatanya kalau kita zina misalnya atau maling atau koruptor, kita bilang dzambun kan, nggak langsung bilang syirkun kan. Tapi nak bodoni ning pasar sithik-sithik kan khotiatun, yang meleset sithik. Tapi misalnya rugen kiai kok delok wong wedok zallatun, kepleset, engko nak kesuwen ya ora kepleset kan, kesuwen delok iku. Kan kenapa misalnya setiap misalnya kita salah kok langsung apa? Syirkun gitu. Kan ada bahasa selain apa? Syirkun. Ya, zaman Nabi itu begitu. Seringnya Nabi malah bilang itu hanya dosa atau maksiat. Di Quran juga banyak. Misalnya wa may yaksib khoti'atan au itsman. Berarti tidak semua kesalahan itu pasti kafir, ada yang khoti'atan au itsman. Paham ya? Terus misalnya ada istilah di Quran walladzina yajtanibuna kabairal ismi wal fawahis. Kan tidak mesti langsung semua istilah kesalahan itu nopo? Syirik. Nah, seperti ini ada, jangan langsung bilang pokoknya ulama Arab luwih alim timbang ulama Indonesia. Buku Arab itu turunannya Nabi, kene turunannya tunggul ametung. Wah, yo repot nak ukurane ngono. Wong Arab turunannya Abu Jahal, Abu Lahab yo pirang-pirang. Kene malah gak mungkin turunannya Abu Jahal. Piye wae kita punya sejarah lebih baik. Yo kalau nak sering gojokan bahasa Arab. Ya apapun itu kita punya sejarah lebih apa? Mbah-mbahku ora tau ngusir Nabi. Ya ta, mbah-mbahku ora tau ngusir apa Nabi, tapi mbah-mbah tau ngusir Nabi. Wong kowe wong Mekah. Saya itu cerita ini itu bukan mengkritik atau menyindir kelompok tertentu, dan kita trauma dengan peringatan Quran ini. Dulu Ka'bah digawe kebanggaan. Angger seputar Ka'bah dianggap luwih bener sing jauh dari Ka'bah. Lha iku dhisik Abu Jahal ngerasa luwih bener mergo ngrumat Ka'bah, Kanjeng Nabi Muhammad ora ngrumat Ka'bah. Mergo Kanjeng Nabi apa ketika terasing niku urip teng Mina. Lane kula suwun sing taun niki haji, nak teng Mina ndonga tenanan. Zaman Nabi diusir saking Mekah manggon teng Aqabatu Mina. Teng pundi? Aqabatu Mina. Sebab niku baiat sing paling masyhur, Kanjeng Nabi ketemu tiyang Yasrib sing akhirnya dadi Medina, disebut Baiatul Aqabah. Kok Nabi mlebu Masjid Haram niku mboten angsal. Apa meneh nyekel Ka'bah. Bahkan eleke kelompok Quraisy ngumumno embargo Rasulullah niku ditulis ning Ka'bah. Nanti pireng kok cerita dulu. Prasasti anti Muhammad itu ditempel teng pundi? Ka'bah. Akhirnya Nabi ra wani Masjid Haram, uripe teng Aqabah, teng Mina. Mulane kula wingi pas haji donga paling kathah nu teng Mina. Saiki wong-wong Indonesia iku akeh sing goblok, kaji ku nek ambek Ka'bah berlebihan. Ambek Mina ra tau donga, mergo Mina iku ora-ora. Perkarane seru Ka'bah. Ya seru-serunan iku, wong kok seru-serunan. Mulane sampean nak ngaji tak warai carane dadi wong alim. Mulane teng Diba' niku ora ana bakas Ka'bah nemen-nemen, sing ana walanal ma'la wa khaifu Mina. Dadi walana lan iku tetep kedhe kita, al ma'la uta ma'la wa khaifu Mina lan khaifu Mina. Mergo Mina niku gadah sejarah besar. Selain dinggo sebagian ibadah haji, Mina niku nate ditempati Nabi lama ketika diembargo gak boleh di Ka'bah. Ka'bah digo agul-agulan wong kafir. Mulane Allah dawuh mustakbirina bih. Justru dengan adanya Ka'bah mereka nopo sombong. Paham, ini kan jelas ya, mustakbirina bih ay bil Baitil Haram. Lalu ngeten iki selongko. Ulama nerangno ngeten iki selongko. Kula lagi ngerasa minoritas. Saya yakin yang ngaji di sini pun tidak siap dengar ini. Tapi kowe berarti ra siap ngrungokno artine Quran. Malah iku sekali dosa ora gampun niku. Sak dhuwure, no. Lah, ora siap ngrungokno penjelasane napa? Quran. Tapi ora tak bahasakno sak dhuwure gambun ya ya jahlun kan renteng to, Mas. Jahlun kan bodoh. Paham ya? Ini penting kalau aturaken. Dados Mina niku bersejarah sekali karena zaman Nabi diusir niku uripe teng Mina. Sampai, nyuwun sewu, dahar godhong-godhongan. Akhirnya Nabi donga supados prasasti niku ilang, iklan pengumuman niku ilang. Setelah 4 tahun, nopo 3 tahun ngoten, delalah dipangan rayap. Lah, wong Arab iku riyen ora di dokumen, ora di file, pokoke anggere iku pengumuman ilang ya hukume ilang. Ya lucu tuh, bareng dipangan rayap ya ilang. Ya aturan ini saiki ya ora ana pengumuman kok ngenteni ilang. Riyen ngoten niku. Tapi apapun itu sampean kudu ngerti, nak kowe ngukur kebenaran iki ulama Mekah mbek ra Mekah iku keliru, padha karo zaman Nabi yang sing bareng Ka'bah bener, sing adoh Ka'bah. Nah, lha ora iso ngono. Wong ulama Arab sing ngakoni alime tiyang Indonesia nggih kuat. Tiyang non Arab nggih kathah. Ashahhul kutub ba'dal Quran Bukhari, tiyang Bukhari wong Uzbek, wong Uni Soviet kan wong Soviet. Jute kitab Sahih terbesar di dunia kok ora karangane wong Mekah, wong Madinah, tapi karangan wong Uzbekistan. Imam Bukhari ini wak teng Uzbek, teng pundi? Uzbek. Teng Bukhara. Iku nunjukno nak ora iso ge ukuran bener kok. Lalu kalau alhamdulillah saat ini pun satu-satu. Jute wong Mekah kok ora kunut. Berarti kunut itu salah. Aku berkaji ora wong kunut. Tapi Mekah nak terawih 20. Berarti kan pun satu-satu. Tetapi terus nanti wow takok. Tapi Mekah ngalim-ngalim, angger juban diundang saya, jebule tukang satpam, ku apa? Mulane ana cerita wong Madura kaji mbek ulama. Wong Madura nak mbek kiai hormat. Wah, angger ana juban dicucuk. Wong satpam dicucuk, wong tukang ngeteroli dicucuk, kuwabe dicucuk. Dinyak mbek kiai, nek mbok cucuki ya kesel. Jobane ora ulama, iku pakaian Arab, blok goblok. Pertama medun ke pesawat angger wong napa? Dicucuk. Buareng nyucup terus kok kesel ya. Saya, Pak Yai, Kok banyak yang ulama di sini cucupan kabeh. Coba supir taksi gak coba? Coba. Paham gitu? Terus niku masalah-masalah sing jadi ini jelas gitu. Sampean waca malih, nak pas teng dalem kangen-kangen barang suci kadang jadi kesombongan. مستكبرين به أي بالبيت الحرام. Jadi wong bangga mbek Ka'bah justru dadekno napa? Sombong. Mulane mboten angsal. Mulane teng tiba sing dikenang Mina ولنا المألى وخيف منى. Mergo Akobah sing ning Baiatul Akobah maknane Akobah itu napa? Mina. Mulane Mina itu bersejarah sekali. Mulane kanca-kanca nak sing haji nak teng Mina 3 dina, 4 dina ndonga sing tenanan. Mergi sejarah Nabi niku kathah sanget teng pundi? Mina. Anane Ka'bah ya tenanan. Mergo saiki dikuasai wong Islam, mboten dikuasai sinten, Abu Jahal. Tapi aja dadekno sombong, aja kok ben mulai. Kula sering ketemu kaji mbek kaji. Ku iso ngambung Hajar Aswad ora? Wah, berarti kira top-top aku. Ya berarti ya sombong mbek napa? Ka'bah. Ya sajane ya ora usah ngoten, wis biasa mawon. Sing ngambung Hajar Aswad, sing mboten ya biasa mawon. Yes. Kula ge mboten nate ngambung Hajar Aswad. Nggih perkara ngoten. Kok mari sombong malah. Ya selain wedi didosok barang ini. Kula pancen mboten niku. Bareng delok dosokan wonten wis diwarai Kanjeng Nabi, jare kon cium jauh dadi sanut ae ngono. Iku yo warane sapa? Kanjeng Nabi. Bapak gak nyium Ka'bah ndak? Aku diwarai Nabi cium jauh, wis anut sing gampang-gampang wae. Nah, daripada kayak maksa nyium, ora nyium Ka'bah maksa mergo gak marem, berarti kak mungkiri ajarane Nabi cium jauh. Paham ya? Ya itu repote ngadepi wong am kan dalile marem. Wah, agak ngambung ora marem. Hukum kok marem-mareman. Marem coplon go mulai. Ah, nggih nek marem-marem coplon go mulai keloni. Bar. Hukum ana apa? Marem-marem. Oh, repot ngoten. Jadi eling-eling ya, terus kowe misalnya sholat khusyuk terus jadi bangga ya ujub. Mulane ngaji tasawuf penting ya. Kowe sedekah bangga dadi ujub. Kowe hafal Quran bangga dadi ujub. Jadi kebenaran itu nak gak mbok kelola secara baik, secara ikhlas itu jadi alasan kesombongan. Kados Ka'bah iku barang apik, barang mulya dan disepakati جاهلية وإسلاما. Wong jahiliyah ya sepakat, wong Islam sepakat, justru dadi kesombongane tiang Mekah. Nggih, ya. Jadi kesombongannya tiang nopo? Mekah. Niku ampun nganti terjadi. Mulane sama nak ketemu Mekah bedhekane ngeten, niru Abu Darda. Kula ada pegangan Abu Darda, Salman Al Farisi, itu sahabat-sahabat. Kalau pertanyaan dibalik kan gini. Misalnya Amerika atau Australia kan belum banyak orang sujud. Sujud ning Mekah mbek ning Amerika ning Australia apik ndi? Apik ning Ka'bah. Mergo entuk 1000 salat. Tapi pertanyaannya, kowe seneng di bumine Pangeran kosong sangka sujud, ambek ora kosong sangka sujud? Seneng ra kosong sangka sujud. Ya nek ngono ning Australia kono utawa ning Papua kono sing kurang akeh wong napa? Sujud. Jadi logika itu bisa dibalik. تحصيل الحاصل itu kadang kelihatan tidak baiknya. Abu Darda dan Salman Al Farisi itu pernah hidup di Syam, jauh dari Ka'bah. Ketika Futuhat, zaman itu Syam belum banyak orang Islam. Ya perlu dicatat mayoritas masih Kristen Ortodok. Syam sing saiki populer Syam nih. Itu Sayyidina Umar pernah nyurati sama teman-temannya, sekarang Mekah dalam kekuasaan kita. Mbok kamu hidup di Mekah. Di sana Anda bisa tawaf, bisa sholat, dan sholat di Masjid Haram itu كألف صلاة, dapat pahala 1000 nopo sholat. Tapi apa jawaban para sahabat yang urip teng Kufah, teng Syam, teng macam-macam? أن الأرض لم تقدس أحدا. Bumi iku ora iso nyucekno wong. Abu Jahal lahirnya yang nang Mekah, tapi yo gento. Abu Lahab lahirnya nang Mekah, tapi yo gento. Aku kepengen ngekeh-ngekehno bumine Allah dienggo napa? Sujud. Karena pertanyaannya gitu, kowe luwih seneng wong sujud neng Pangeran tersentralisasi neng Mekah, apa seneng menyebar di seluruh dunia? Betul pertanyaannya nak dibalik ngoten. Seneng menyebar di seluruh dunia. Dan jawaban ini yang dipakai semua sahabat. Sehingga alhamdulillah Islam perkembangannya cepat mergo ora seneng tersentralisasi teng Mekah. Saiki wong salah kaprah. Angger Mekah iku hebat mergo salate wae padha karo 1000 salat. Sesuk mulai ra salat gojek susuk. Ngono kaji bahlul. Wong belah-belah kata kaji tapi gak salat. Bareng bar kaji tambah ra salat. Sik susuk kathah salatku bar saiki mergo jare salate kono padha karo 1000 napa? Salat. Padahal nak 1000 salat, nak sak dhuwur 1000 salat ning kono 40 dina ping wis sak umur ya. Lah nek wis kajine umur 70 tahun, salat 40 dina berarti padha karo piro? 40.000. 40.000 salat wis pirang dina? Kuwi pun tahunan nggih. Wis ora salat nganti mati wis. Wah, nek jatah edan kabeh. Paham ya? Jadi kula suwun, ulama kita ya bisa salah, kiai Indonesia bisa salah, siapa saja bisa salah. Tapi jangan pernah pakai ukuran kesalahan mergo wong ulama Mekah iku para Ka'bah mesti bener kita. Ya kalau salah salah saja, tidak usah pakai ukuran kedekatan Ka'bah dan jauh dari nopo Ka'bah. Nanti nak ngono kita masuk nopo mustakbirin nopo bi. Jadi eling-eling, ini ayat cara kula spektakuler tenan, nggih peringatan mbek kita lah. Ojo sampai kebenaran itu diukur kedekatan-kedekatan sing ngoten mboten, nggih bener nggih bener, nggih salah nggih napa salah. Terus niki kula terangaken walau ittaba'al haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fihi. Umpama kebenaran tuh anut selera mereka, nafsu mereka, mesti dunia ku rusak. Dieling-eling ya, niki pegangane kiai-kiai tasawuf sing ikhlas, kiai-kiai alim ini. Aja geman ke dadi ulama iku anut selerane wong awam. Mergo nak anut selerane wong akeh, iku kebenaran menjadi hancur. Ini ku masyhur nggih, kula bolak-balik boten bosen cerita. Zaman Luqman Al-Hakim itu pertama didik anake Murohek. Murohek itu pertama rodo iso mikir. Kira-kira umur 8 tahun, 7 tahun. Pertama didikane Luqman Hakim namung setunggal. "Cung, kowe nak yakin kebenaran, lakukan saja. Dan jangan peduli ambek omongane wong." Lah omongane wong sepundi no, Bah? Jare Luqman Hakim, "Ayo melok aku." Gini ku masyhur ceritanya. Luqman Hakim numpak khimar, khimar samane semacam keledai napa-napa, ditumpaki mbek anake. Jaran lah cara. Tumpaki wong loro, jare wong ning pasar, karepe ku piye? Luqman Hakim terkenal bijak, wong jaran sitok ditumpaki wong loro. Akhirnya terus, "Wis, Cung, kowe medun tuntun. Karepe piye?" Sing bapake enak-enak numpak jaran, anake kon nuntun. Akhire diwalik, anake kon numpak, bapake sing nuntun. Lha iku piye karepe? Bocah cilik dididik ra sopan, bapake nuntun kok anake numpak. Terakhir jaran sitok dituntun wong loro. Lha iku piye jaran sitok dituntun? Terus anaknya lagi paham. Oh, manusa kabeh kok apa? Salah. Terus kowe ape golek sing bener sing piye? Nganggo cara piye wae? Salah. Lalu kula nu dadi kiai ya bingung tenan. Misalnya kita dadi kiai melarat, nunjukno zuhud. Iku kok ya sing dadi trauma dadi wong apik ya akeh. Kapok dadi kiai ngono nasibe ngono. Jogeman kiai kok nak kirene koyo ngono iku. Ya resiko tenan. Tapi kowe dadi kiai sugih blegedu ya resiko. Perkarane ketika kowe salat anteng, wiridan anteng, jare tangga, iku anteng dhuwit wis akeh. Mulane salate tenang ae. Lah kene ra dhuwit kon tenang kaya Pak Kiai. Pak Kiai ngono dhuwit akeh salat ya repot. Milih gaya sugih ya ono masalah. Milih gaya melarat masalah. Ya gaya sedengan ya angel, ukuran sedengan piye kan kowe cara kowe sedengan tapi cara melarat ya sugih, nggih mboten? Mboten lho, cara kowe sedengan lah cara melarat kan yo. Wis ora usah ngono, agar kowe yakin bener ya. Selakoni ya, yakin bener misalnya di mobil kok sawangane ora korupsi, ora kok ora tangkep KPK, sangkep bener. Paham ya? Kowe melarat asale turunan terlatih bener. Nah, artinya terlatih kan wis ora ngeluh, ora sambat kan, berarti melarat yang bener. Tapi nak melarat ora terlatih jek sambat atau ora usah, karena wis melarat keliru, paham ya? Sambat itu kan mari napa? Keliru. Jadi eling-eling ya walau ittaba'al haqqu ahwa'ahum napa? La fasadatis samawati wal ardu wa man fihi. Ya, jadi barang hak ora oleh anut selera, anut karepe wong akeh, mboten saged. Pokoke nak barang hak ya tetep hak senajan to niku mboten populer. Kok sekali anut wong akeh niku nggih rusak tenan. Mulane niki kula elingaken nggih, meskipun sampean ra seneng hisab. Biasanya tiang-tiang NU ora mboten seneng hisab. Wes akeh ra seneng lah kudu ngakoni ku ilmu. Aja pepeh. Oh, Nabi itu percayanya ru'yah. Wes aku ora seneng hisab lah, iku aja anti ilmu. Imam Subki itu orang Syafi'i, percaya hisab. Imam Ghazali itu percaya hisab. Memang kalau pendapat jumhur mendahulukan ru'yah, mengalahkan apa? Hisab. Tapi ulama Syafi'i yang lebih percaya hisab ya banyak, kayak Imam Subki. Imam Subki malah berpendapat hisab itu qot'i, ya hisab yang akurat tentu ya. Hisab itu qot'i, ru'yah itu madnunah. Alasannya meripat itu iso sengkler. Wong terakhum itu menawa hidup ya dianggap hilal. Tapi nak hisab kan qot'i. Mulane Imam Ghazali oleh nyindir ngeten niki, sindiran Imam Ghazali. Saiki sampean tak takoki. Nak ana gerhana bulan kok jam 8. Jam 8 bengi misalnya. Lama gerhana sekian, sing gerhana samping kiri. Kowe iku asar atau duhur ngomong mbek santri mucung kok salat gerhana bulan. Iku berdasar hisab apa ru'yah? Hisab kan. Apa kowe ngene lek ngomong santrimu? Cung yo engko ana gerhana bulan, nak karuane mbok ru'yah gerhana ya sida, nak ora ya ora. Lah, tapi piye wae ki mukadimah omongan ngono iku lho delok kalender ta apa? Tetep ae hisab. Mulane dari Imam Ghazali, bagaimana Anda memungkiri satu ilmu sing ngitung gerhana kawitane sampai bare wae detail, roh lan bener. Mujarrab, wis teruji berpuluh-puluh tahun. Kok ngitung dino ora mbok percaya, wong ngitung bulan sing cilik gerhanane mau 8 menit wae akurat, ngawiti sampai akhirnya wae akurat. Mosok ngitung dino keliru. Jadi yang percaya hisab ya banyak. Jangan karena kita tidak bisa hisab, percaya ru'yah wae gampang, ilmu hisab jelimet. Lah, nak ngono berarti annasu a'da'u ma jahilu, manusa mesti musuhi barang sing ora iso. Waktu gale ning dunia Quran ana ki fikih ra iso sapa. Gunane sapa iku apa to? Wong diwaca bolak-balik ya maknane keliru. Nak ngono ora ana gunane, padune ndekne ra iso. Jadi kalau wong sugih di mobil loro, telu, jare sing wong melarat, gunane apa mobil telu? Nak digo sitok sing loro nganggur. Jadi wong sugih iku roh carane, logikane, nak di telu rusak sitok ijek ana sitoke. Kowe ora roh rasane dadi wong apa? Sugih. Itu gale wong rawayong, sitoke rantek kok rabi telu, kowe ora roh rasane wong rabi telu. Oh, repot, so selera melarat tuh repot. Dari rabi sitok, sitok rantek kok rabi apa? Telu. Nah, tapi jajal lah wis kayak bojo telu. Jebule nak telu saya padha wong di mobil telu, nak sing duwe ora logikane, nak digo sitok rusak sitok ijek sitok. Tapi nak wong melarat kan duwe telu gunane opo, digo sitok ya sing loro nganggur. Lah ya ora sambung to ngoten niku. Jadi hisab, meskipun kita ngikuti ru'yah, tetap harus nganggap hisab itu ilmu yang luar biasa. Buktinya kita percaya gerhana matahari ya berdasar nopo? Hisab. Nah, dari Imam Ghazali, ojo geman wong Islam mbok latih, mbok jak bodho. Mergo kowe bodho terus bodho mape mbok gawe gerakan. Nek bodho, bodho dhewe ae, dari Imam Ghazali. Nek bodho dhewe anake, ora usah napa aja. Mulane kula nang ngertakain tanjung, "Gus, jenengan percaya hisab apa ru'yah?" Nah, aku ada mbok du hisab mbek ru'yah, aku wong alim, ru'yah ya ora dalile, hisab ya ora dalile, tak jawab ngoten. Berarti jenengan yo hisab yo ru'yah, iya yo hisab yo ru'yah. Wong padha ra ilmune. Aku ora perlu gedeng salah sitoke. Ya karena tadi ya, dari Imam Ghazali, bagaimana Anda memungkiri ilmu sing sudah terbukti. Apalagi ilmu itu legal. Wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina napa wal hisab. Jadi piye wae langit bulan digawe niku supaya kita ngerti napa itu hitungan. Pun nggih kula terusaken, dadi kula suwun ampun geman kebenaran itu sampean bandingkan kalian wong akeh. Iki kula tak cerita sithik teng fatwane Sufyan As-Sauri. Niki rungokno tenan ya. Ada preman sing senengane malak atau senengane nakal. Senengane minum wedok, senengane gawe kerusuhan. Terus si preman tadi itu mau mati di padang pasir. Niki rungokno ya. Terus minta tolong air minum, minta tolong diberi air minum. Sofyan Asori berpendapat tidak usah dikasih. Karena kalau dia hidup, itu nanti jadi preman lagi, nakal. Kalau nakal berarti Anda menolong terjadinya kerusakan di bumi. Lagi pula apike wong nakal pancen mati, jare Sufyan Ats-Tsauri. Apike wong nakal pancen apa? Mati. Wong ganggu wong akeh. Terus yang satu ulama berpendapat ndak, dia itu mudthor, dia itu darurat. Wong darurat kudu ditulung. Misalnya kita jadi dokter, terus ana wong kecelakaan masuk kita kok, "Iki oplosan ta ora iki?" Lah nek kowe misalnya beda partai, "Iki sak partai ta ora?" Ya ruwet. Ah, apa menan aku fanatik NU, "Iki NU ta ora?" Ngono sing Muhammadiyah, "Iki Muhammadiyah ta ora?" Lah sesuk nek sing ahli sunah rasul, "Wah, iki ra jenggoten, rasah tulung mergo ora," ya repot to. Padahal nulung wong ya sunah napa? Rasul. Ayo repot apa terus. Aduh, sing matre jelas, kelar bayar ta ora iki? Lah malah cara aku luwih jelas. Luwih jujur maksudnya no. Nak kelar bayar ya tak tulung, nak ora, ora, ora. Pendapat itu terjadi dua kubu. Yang satu bilang nggak usah ditolong karena dengan nolong dia berarti menghancurkan peradaban, karena dia berpotensi nakal lagi, ngerusak tatanan lagi. Sing sitok berpendapat ditulung. Lah era saniki, era sekuler saniki, orang mesti lebih sepakat ditulung. Mergo dari hak asasi manusia, hidup itu hak asasi nopo? Manusia. Kados ngoten niku dulu tuh jadi polemik, kalau sekarang koyo wis tabu. Ana wong berobat kudu diobat, ora usah takok. Riyen zaman ulama riyen ana wong berobat yo tolong ditakoki. Nah, kira-kira mari dadi kekuatan dolime, ora usah obatno wae. Ben nang mati nang wis. Jadi misalnya ana germo lara, cara ulama dhisik, cara dokter kok ada apik mati. Tapi aja disuntik mati lho, ya salah paham terus. Aja kok ngembarno. Ben kita ora terlibat nulung wong do. Saniki era niku mun entek. Lah ngoten niku termasuk kebenaran sing ra kudu anut selerane wong akeh. Tapi sakniki mun telas, mazhab niku mun telas. Mazhab sekarang lebih gampang, pokoknya njuk tulung ditulung. Lah niku pun alam nggih, kula piyambak mboten ngertos. Iki polemik-polemik ngoten niku mulai ulama riyen sampai sakniki. Paham gitu? Terus kula suwun, madhab-madhab sing macam-macam niku nggih diuji lah, diuji, tapi ora usah berlebihan. Ini ulama Mekah, ini ndak, malah saat ini luwih elek meneh nek cara media. Ini tokoh nasional, ini lokal, jadi mesti bener napa? Nasional. Oh, jadi saat kiai kiai alim terus misalnya, tapi menurut tokoh ini TV TV ini, kowe ini semua alim tenan, mau Mu'in setengah apal, Bukhari setengah apal, musuh tokoh populer yang TV, jare lokal lah napa? Nasional. Musibah tenan iku malah nak bandingane lokal ambek napa? Nasional. Lah masuk artis sing elek ya akeh. Tok wong wedok ayu wong desa Gunung Kidul ya akeh. Kono rabi artis nasional sing ngonco nguru intune ta apa iku ayo tokoh napa? Nasional. Dieling-eling ya, terus kula niku duwe guru, gurune guru niku nak duka niku termasuk dosa gede niku gawe sekat kiai nasional mbek kiai lokal. Mergo sing mari musibah fatwa di Indonesia termasuk itu. Kiai alim lokal karena nggak populer disebut lokal. Dia sering masuk TV disebut nasional. Padahal kadang ilmunya nol apa besar. Nah, tapi ketika polemik terus ukurannya iki nasional, iki lokal. Kulo sering ditangkleti ngoten. Tapi nak kula nggih boten tersinggung, nak kula pribadi. Wong gawe hukume menungso wae kok napa tersinggung. Tapi nak kiai-kiai sepuh do tersinggung tenan. Ngenyek wong, kene Islam mulai cilik, ngaji mulai cilik kalah ambek wong-wong ngoten niku. Padahal mereka kalau fatwa kan ngawur sekali, wong mboten enten apa ilmu, mboten enten ilmu. Ya, sampean jangan ikut gitu ya ampun, dosa tenan ngangge ukuran lokal. Sesuai orang kok ulama Indonesia ambek ulama Mekah. Tokoh nasional musuh internasional. Wah, kalah meneh. Lah anggere jaba Indonesia internasional, masih ulama Singapura bahasa kita ya ulama napa? Juga seminar akal-akalan tok, nang kena Malaysia jadi seminar internasional. Lah, nah misalnya sebenarnya wakil presiden urip ning RT kene kan rapat RT, padahal sing teko wakil napa? Presiden. Nah, tapi kok ditekani wong Nigeria sing ora roh apa-apa teko ning Indonesia seminar internasional. Lah ulama iku koyo ngono iku ben sampean dadi misalnya ana ulama internasional. Akhirnya ora wong Indonesia jenenge internasional. Ojo kok terus malah jadi momok. Berarti kita mesti kalah karena kita lokal menghadapi ulama internasional. Wadal pahpoh ora roh apa-apa. Mulane wonten ulama internasional dadi anekdot ngoten. Dikon ngukumi kerupuk darani sihir, kok kerupuk cilik bareng digoreng meletok kaget. Ulama internasional, "Masya Allah, هذا حرام، هذا سحر." Jare ini, "Oh goblok, kerupuk didarani sihir." Karena ada mangkel. Ayo repot, jadi kadang anekdot itu ya penting. Perkara ini kadang ya kebablas. Mosok kebenaran itu ukur lokal lebih internal apa? Lokal. Ayo repot apa itu. Wis ora usah dijero-jerokno, pokoke ngoten. Niki wau kula nerangno ngaji سامرا تهجرون مستكبرين به napa سامرا تهجرون. Mohon kula terusaken ya. وهو Allah taala iku الذي zat أنشأ kang gawe sapa Allah, خلق sing gawe sapa Allah taala لكم keduwe sira kabeh السمع ing pengrungon. بمعنى الأسماع tekelase kelawan makna pira-pira pengrungon. Allah iku zat sing gawe iso krungu. والأبصار lan zat sing gawe iso ndelok. والأفئدة lan zat sing gawe kowe duwe ati. أي القلوب tegese kowe iku duwe ati. Wis manusa duwe rasa. Ora kaya kewan maksudnya. Nah, kewan parah kados kucing mangan anake dhewe. Ini biasa. Wong kula nate roh macan niku, kehidupan harimau niku tenggene Discovery niku lucu. Macan wedok duwe anak cilik, dipangan macan lanang. Bar dipangan niku gang pirang jam ten dirayu mbek sing lanang, mboke macan wedok dikumpuli sing lanang gelem. Mergo anake wis mati, dadi ukurane iki anggere anake mati ya wae kumpul meneh. Padahal sing ngumpuli niku macan sing mangan anake. Anak wong agak nganti ngono. Di duwe dendam barang sing tenan anak-anake ya didendami kan macem. Mulane wong pegatan jare kan bela anak macem, dadi apik lah. Tapi aja pegatan nek iso biasa ae. Sing wis ditakdir ya wis keben ngono sing. أي القلوب tegese pira-pira ati. Dadi manusa ditakdir duwe rasa, ora kaya kewan. قليلا sithik banget. ما قليلا ما sithik banget. Utawi ما تأكيد naukiti للقلة maring sithik. Maksudnya قليلا ما. Wong Arab nak muni sithik banget قليلا ما. Nak muni akeh banget ya كثيرا ما. Misalnya apik banget نعم ما. تشكرون syukur sira kabeh. وهو Allah الذي ذرأ kang gawe sapa الذي كم sira kabeh خلق tegese gawe sapa Allah كم sira kabeh في الأرض ing dalam bumi. Allah iku gawe kowe urip ning bumi. وإليه lan maring Allah sarasan تحشرون den giring sira kabeh. تبعثون tegese den giring sira kabeh, ditangekno sira kabeh. وهو Allah iku الذي zat يحيي kang maringi urip sapa Allah. Ini nak sing maca tiang-tiang alim sing wusul ngerti. Dadi وهو الذي يحيي. Sifat yang ada pada kita hidup itu tidak kita yang menciptakan, tapi Allah yang menciptakan. Allah zat sing maringi napa urip. Asline maringi urip ngaten lho nggih. Misalnya sampean menuso, saiki iso mikir, iso dadi daging, dadi darah. Asline keng napa lemah kan nggih. Asline keng napa lemah. Tapi menuso kon bayangno lemah iso mikir ora iso. Wong lemah kok iso mikir. Nak menuso ya iso mikir. Padahal pertanyaan ini diwalik, lah menuso kok iso mikir, asline keng napa? Lemah. Tapi nek isih lemah sawangane ora iso mikir, nek dadi manusa. Lah lucune ketika manusa wis dadi lemah jare wong kafir, lemah iku ora iso tangi meneh, wis dadi lemah. Lho zaman manusa saiki kon dirak kok lemah lah. Mulane nyifati makhluk iku rugi. Mbok sifati tambah bodoh kan. Misalnya kan nyifati Ruhin keriting iso mikir iso mlaku, rugi. Mergo kena nyifati, kenapa iso mlaku di sikil? Kenapa? Mergo isih urip. Engko nak pas mati dadi lemah kowe janggal dekne dadi manusa meneh. Tapi kena nyifati Allah. Allah sing maringi Ruhin urip. Allah sing maringi manusa urip sangka lemah. Berarti Allah iso nguripno lemah, ya iso nguripno manusa. Wong lemah dadi manusa wae iso, apa meneh manusa sing wis dadi lemah. Dadi mulane wong sing wis usul tenan namung nyifati Allah Subhanahu wa taala. وهو الذي يحيي. Mergo nek kowe nyifati manusa kadang terjebak dengan sistem yang sudah berjalan, manusia bisa berpikir karena manusia, lupa bahwa tanah juga bisa berpikir. Karena asli manusia adalah dari tanah. Akhirnya wong Islam mulai goblok masal, janggal. Ketika ana dawuh sebut ini ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. Sekarang tafsir-tafsir yang sekuler orang-orang itu nasnya ketika Allah bersabda sama langit dan bumi, maka langit dan bumi menjawab قالتا أتينا طائعين. Ya Allah, saya siap سمعنا وأطعنا, saya siap menerima perintah Engkau. Ini tidak bumi yang bisa ngomong, maksudnya لسان الحال. Lu janggale ning ndi? Nek bumi iso ngomong mbek Allah janggale ning ndi? Menungso sing saiki pleta-pleta iku materine kok lemah. Manusa iso mikir nak mangan, misalnya mangan kedele, mangan beras. Kedele mau sitok ditandur dadi akeh, mergo ditandur ning lemah. Berarti materi terbanyak di. Nabati itu dari tanah, kan? Karena yang menggandakan adalah unsur apa? Tanah. Terus jadi darah, jadi daging, iso mikir. Lalu kula nu sakniki pusing kula nak dijak jadi tim penerjemah ngoten niku repot. Ulama kados kula, kados siapa saja yang ulama, gak janggal blas nak lemah iso ngomong ning Allah, gak janggal blas. Konto iso ngomong ning Nabi gak janggal blas. Lha janggale apa? Karena kita biasa delok kekuasaane Allah. Manusa sing iso mikir kita sepakat sangka lemah. Lemah. Ya lemah tenan nih, bumi tenan. Tapi bareng kita jadi manusia terjebak, sawangane sing iso mikir, sing iso ngomong namung napa manusa. Sehingga ketika ana khitab bumi didhawuhi Allah ngene, terus bumi langit jawab قالتا أتينا طائعين, janggal. Maksudnya oleh ngomong piye? Ngomong piye? Piye piye piye. Semeruh ditakokno utekem, oleh paham piye, ora paham-paham. Wah. Wis ngerti. Wong kowe dhewe iso mikir ora sebab kok malah. Seperti kita hidup sebabnya apa? Sampean roh? Enggak tahu, kan? Ulama sing top-top nak arifi urip piye? Hidup itu tidak mati. Imam Ghazali ya top-top ulama lah kok. Hidup itu apa? Ya gak mati. Mboten saged jenengan arifi sebab urip apa? Ya ora iso, aku dhewe ora roh sebab urip, ya ora roh. Nyawa sing tak gawe manggone ning ndi yo ora roh. Saben mlayune kapan? Ya ora roh. Ya lamane sing mesti bener iku nyifati Allah وهو الذي يحيي. Mulane napa ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Wong kon donga namung nyebut asma husna. Kok nak nyebut wong dadi ruwet. Lah saiki ora wiridan asmaul husna tapi kepentingannya menungso. Lah iku mari ra mandi, paham ya? Wis mesti ra mandine, tak jamin. Oh, maksudnya kon donga asmaul husna mergo nyifati Allah luwih abadi. Nggih contoh gampang ngenten nggih, saya pernah berpikir, nggih, saya pernah berpikir. Nak ning oro-oro mahsyar wong jutaan miliatan, Allah oleh nyelesekno iku piye? Miliatan wong. Misalnya begini, ini contoh ya. Orang nanti di neraka, misalnya nanti kita-kita ini di neraka. Kan bengok-bengok diobong, kok ijek urip. Terus kita janggal. Bagaimana mungkin ada kehidupan di tengah panas, derajat panas yang berlipat-lipat? Jadi geni neraka itu panas pinten? 70. 70 lipete geni napa donya. Mbok geni rokok, mbok geni solder ya ora roh. Nah, geni solder atau geni panas ya. Nah, rokok 70. Kok ijek ana kehidupan? Anda janggal, kan? Karena normalnya manusia di obong gitu kan mati. Soal janggal kehidupan sama kan, mungkin iwak itu nak seminar di janggal, manusia ning darat kok iso urip. Artinya nak janggal kehidupan ora kudu ngono, suroe ora kudu ngono. Iwak ya janggal manusia ning darat kok urip. Wong ya janggal kena apa iwak urip. Sama-sama janggal. Nak janggale manusa mergo ora nemokno jawaban pirang-pirang. Kula contohno bolak-balik. Tengu utawa semut utawa nyamuk. Iku yo nyamuk tenan. Nyamuk itu di kuman ta ora? Ya duwe. Kumane di organ tubuh ta ora? Ya duwe. Kowe iso bayangno, nyamuk iku wis cilik ya ana jantunge, ana pori-porine. Terus pori-porine iku sepiro? Lah ngono iku ya jek duwe kutu, duwe kuman, terus kumane iku sepiro? Terus organ tubuhe kumane? Ya ora iso mikir, kan. Tapi nyatane ya do urip, ya do selingkuh, ya do demenan, ya nganti diturunan hasil napa? Kowe ora roh, terus kumpule ku piye? Alat kelamine sepiro? Lah tapi kan nak nyifati Allah kan selesai. وهو الذي يحيي, pokoke kabeh diatur Allah, ya ora roh aku ya ora. Lah mestine ora roh ya ora roh kabeh. Carane urip kita ning neraka sok ben piye ora roh. Ya jajal lah carane urip ning neraka piye. Lah iya, wong nak wis wusul maca ayat وهو الذي يحيي spesial mergo namung nyifati Allah. Nah, tapi nak kowe ra wusul maca ayat iki biasa, maknane biasa-biasa dia iku malah ayat sing spesial nak namung membicarakan sifat Allah Subhanahu wa taala. Disebut ولله الأسماء الحسنى. Jadi mergi kita ndak pernah melihat, kalau sudah jadi makhluk gini kita menjadi bodoh, kan. Ujug-ujug muni sebab urip mergo mangan, nek ora mangan wong mati. Lho, sebab urip kok mangan. Saiki pertanyaane, apa mangan sing gawe urip? Paham ya? Tapi kita kan biasa bodoh masal, kan. Sebab urip ku mangan, ora urip ora mangan ora urip. Nah, tapi omongan bodoh wis masal ya wong ngomong ngono kabeh. Lah sing repot ulama kan ngerti kelirune tapi apa ngomong, oh, sok suci akhirnya. Mana ulama itu terus ya bingung, kan. Terus lan jare bojo kula, "Gus, jenengan urip wis apik." Tapi ini. Kita wong paling bingung jenengan omongane wong. Ya mulane aku rabi kan, aku ora pegatan wis apik. Karena nek kula nu kitab mbek bojo wis seneng kitab. Kula 2 taun nukokno gelang bojoku regane jutaan, nukokno kitab dilak-balik. Tukune ya larang, lemarine ya larang. Wah, ijek duwe doblane kok. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali niku riyen tiap khole bapak kula tumbas niku 60 eksemplar. Nggih sing ngaji tak kekno. Bidayatul Hidayah kula tuku lali jumlahe. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad, kula Wahab nggih gadah kathah, Ihya nu gadah empat seri, empat. Kula biasanya punya adat kitab tuh beli beberapa cetakan. Takut saya kalau ada salah cetak itu melihat yang lainnya. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad regane 2.800.000. Dinyak mbek bojo kula. Nak iki ra ngarah kelar tuku doblane, perkarane regane wis kayak setan. Tapi ternyata saya beli, pesen di Libanon, dia dapat. Jadi sapa ora di doblane, mergo tuku ning Indonesia mboten enten, adanya di Libanon. Nggih pesen. Saking seneng saya sama ilmu. Lah wis ngotot dilawan wong sing takrib kaya nunuk-nunuk. Buka ya itu kan terus mboten imbang tuh maksudnya. Makanya kalau menjelaskan sunnah Rasul itu yang komprehensif. Sunnah Rasul itu macam-macam. Kata wingi kula terangaken. Serbanan itu ya sunnah Rasul. Coba tapi sholat sarungan tok sampai dicangcut ning gulu itu ya sunnah Rasul, ya Nabi pernah melakukan itu. Piye wae di antara sunnah Rasul mergo kita kelar tuku. Nek ora kelar tuku ape piye? Ya kados wingi sing kula terangno, Jabir niku nate salat ning era tabiin. Niku nggawa serban, nggawa jubah. Bareng ngono dicuwentel ning masjid, dekne salat mau sarungan. Tabiin juanggal, juanggal ujar. Aku ngene iki ben wong bintu kok kowe roh kabeh. Ya Jabir, ya sahibah Rasulillah, bukankah serbanan itu sunnah Nabi? Ya sunnah Nabi plus mergo kowe kelar tuku. Tua mbak itu. Ya itu tadi sing kula terangno wingi, Jabir terus nangis. Wong nak mati ku kafane rapet ta ora? Nggih rapet. Cerita Jabir. Zaman Sayyid Hamzah kapundhut itu ahabbun nas ila Rasulillah. Iku kafane ora cukup. Dikemolo ndase ketok sikile, dikemolo sikile ketok sirahe. Saiki kowe nggo pakaian lengkap. Terus sawangane sithik-sithik sunah Rasul. Sunah Rasul iku wong sing nglakoni semua sing tahu dilakoni Nabi. Termasuk Nabi pernah sholat dalam keadaan takut, pernah sholat gak iso wudu, pernah sholat dalam tekanan, termasuk pernah sholat mau nganggo klambi setunggal. Paham gitu, terus macam-macam. Ada saiki misalnya sedekah sunah Rasul, mergo kowe kelar. Sedekah sunah Rasul, termasuk sunah Rasul iku kelaparan nganti ganjil weteng, ke wani to ora? Lho mboten firman wani to ora? Ujung-ujungnya kita nyebut sunah Rasul sing asik-asik sedekah kan gagah. Gagah dilem mesti di dhuwit. Jal kowe milih sunah Rasul dibedak-bedak wong 10 tahun terus mangan weteng diganjel ora menang-menang. Lha iku lakoni sik 13 tahun. Lah wong poligami lah ya perlu dikai pertanyaan, sunah Rasul iku bojone akeh. Ya bar bojo pertama mati. Wong roh kabeh Nabi garwane kathah iku bar Khadijah kapundhut bojo sugeng. Jawab mawon. Kapundhut. Lah saiki misale pertanyaane sing do poligami ngenteni bojo mati apa wis ora kesusu? Apa ora usah ngenteni mati-matinan? Sampai payo-payo wae biasa ora usah muni sunah-sunah Rasul. Engko nek kowe muni persis, pertanyaane persis no sik, bojomu iki kon mati sik. Wis biasa nek wayo. Kenapa wayo? Pengen. Ono wis bar jujur. Lah kenapa kepengin? Ya mergo duwe dhuwit. Mergo nek ora duwe dhuwit ilang kepengin mesti ilang. Tapi ora usah sok suci sithik-sithik napa? Karena ya itu tadi, nanti kalau pertanyaannya Rasulullah itu garwa kathah poligami pasca Khadijah napa? Kapundhut. Ya macam-macam. Biasa mawon, nek ben ngamal-ngamal wis piye wae zina ku elek ape rabi ngoten. Dadi jujur. Itu sunah Rasul, jujur sunah Rasul. Lho nggih to, Nabi ku ngendikan nikah itu sederhana. Kenapa wong kon nikah? Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Piye wae nek isra rasane wong wedok rabi kepengin ya rabi ku njaga saka zina. Nabi sederhana ngendikane aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Pokoke butuhe rabi ku ben gak napa? Gak zina. Tapi wong saiki kan berlebihan. Sok soleh-soleh dhewe. Wah, wayo ngekano umat Nabi ngene-ngene. Lah masih bojo elek ya iso produksi, tapi gak kuat kan nek bojo elek. Lah ya nak tujuane ngekeno-ngekeno umat cah papat mbok rabi pancen kabeh tetep nak produksi wong tapi iso to. Tapi tetep milih sing nopo? Ayu. Wis ora usah berlebihan, iki biasa mawon niru Nabi, kenapa kok nikah ya aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Piye wae nikah ndadekno ora zina. Mulane sing hormat mbek bojomu sing ndadekno kowe ora zina. Dadi sing seneng tenan. Nah, sing ra zina termasuk sebabnya melarat. Iku ya termasuk iku kudu mbok syukuri, piye wae sebabe ra zina iku melarat. Tapi luwih dhuwur meneh duwe dhuwit terus ra zina iku langsung wali. Perkara di kesempatan kok. Mergo wong pitu sing yudhilluhum wa fi dhilli yauma la dhilla illa dhillu ora ono sing mlebokno melarat. Sing dilebokno wong lanang ganteng dijak wong wedok ayu ora gelem. Artinya syaratnya ora zina dadi wali kudu duwe kesempatan. Tapi ora zina tok ya wis apik, tapi orang wali, tapi nak di kesempatan ora sida niku wali ini. Padahal di kesempatan orang sugih tau melarat. Wong sugih, dadi wong sugih gampang dadi wali. Pokoke anggere ra sida maksiat wali, anggere ra sida terus pokoke usahakno ra sida. Niku gampang dadi napa? Dadi eling-eling nggih, dadi kula suwun sing ngaji kula nu ngerti. Aja nganggep Quran itu datar. Nak Quran nyifati Allah berarti ilmu tertinggi. Mergo ilmu nek disebut balekno hukum makhluk udah dirancu. Ya memang manusa iso mikir. Iku sawangane sing kudu mikir iku manusa, nak lemah aneh. Padahal manusa sing iso mikir digawe Allah saking lemah. Tapi nak kowe nyifati Allah wa walladzi yuhyi wis kersane, Allah apa nguripno lemah ya keben. Nek nguripno wit iso ngendikan ya keben, nguripno sapi ya wis ben. Sehingga kowe nak berpikir ngene gak janggal, misalnya mukjizate Nabi Musa ana wong dipateni, gak diketahui pembunuhe. Kan kon nyembelih sapi. Bareng nyembelih sapi itu buntute dikethok, disabetno sing mati, iso tangi. Yo kira usah janggal kan janggale ning ndi? Malah nak jare ulama usul, Nabi Musa cek repote lha apa nyembelih sapi dek wedhus barang. Apa ngenteni napa? Ngetok buntut barang. Cara Nabi Isa luwih modern ora ngono-ngono, nek mati ditakoki. Cung sing mateni sapa? Nabi Muhammad luwih modern meneh, ora usah ayate Allah kekuasaan Allah ngenteni takok wong mati. Lah manuk segara ora wis akeh pertunjukan. Lah apa takok wong mati barang malah kesuwen. Lah mulane Nabi Muhammad anggap luwih modern dadi gak ribet. Kula baleni ya, Nabi Musa iku cek ribet. Nggo buktekno kekuasaan Allah sapi disembelih. Buntute diketok, diseblakno wong sing mati terbunuh ndak diketahui pembunuhe. Terus tangi, terus ngomong sing mateni aku iki. Ribet gak? Ribet. Nabi Isa cek ribet wong mati ditakoki. Jare nggo nunjukno kekuasaane Allah cek ribet. Nabi Muhammad paling gak ribet. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Wong Allah gawe langit bumi gawe gunung kok ijek golek bukti kekuasaane meneh kowe edan ta waras. Lah akhirnya umatnya ora keramat ngene iki perkarane ya wis cukup iku. Lho tenan, kula umpama malaikat Jibril teko teng kula kan milih keramat mbek ora. Nak pancen keramat iku delok ayat Allah, kula milih ora. Isin kula mbek pangeran. Wong ayat wis sakmene iki ya kok isih golek tambahan. Wis fa bi ayyi ala rabbikuma napa tukadziban. Isin. Mulane kula ambek wali terkenal keramat mbek kula cek pede, mesti cek mulya kula ning ngarepe pangeran. Meskipun kula ya ora keramat. Kula nate ditantang wali, kula niku roh lho Gus perasaane jenengan. Cek roh cek ora tetep ae kira pangeran. Cek roh cek ora iku urusanmu. Bareng kula tantang, ngene ae ukurane. Ayo pasut-pasutan mandi wah mboten wonten kula tetep luwih didengar ulama lha ya ditepe ra wani ayo. Jadi eling-eling ya, terus nak pancen wong mati iso omong mbok dibukti ayate Allah. Mestine luwih dadi bukti alam-alam sing wis ana ya dadi napa? Bukti. Mergo logikane gampang, manusa iso mikir, manusa kok apa? Lemah. Ya wis berarti lemah ya iso mikir. Artinya misalnya Allah ngersano lemah iso mikir kados setengah ayat napa? Tsummastawa ilas sama'i wa hiya napa? Dukhanun faqala laha walil ardi i'tiya tau'an aw karha. Terus napa? Qalata ataina ta'in. Terus langit bumi matur ning pangeran Gusti kula siap nurut ambek napa jenengan. Yuhyi ku nguripna sapa Allah wa yumitu lan maringi kapundhut sapa Allah taala. Walahu lan iku kedue Allah sarasan ikhtilaful laili utai sing ngatur sulayane bengi wan nahari lan rino. Bisawadi lan ireng wal bayadi lan putih wa ziyadati lan tambah wa nuksoni lan kurang. Afala ta'qiluna ana ta ora padha diakal sira kabeh. Ora angen-angen sira kabeh sun'ahu ing tindak lampe Allah Taala, fata'tabiruna mongko iktibar sira kabeh alam. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi.